Pikantuk pangestu panjenengan widodo lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa, bekti kula mugi kunjuk. Tak tampa pangestuku, tampanana ya. Kula tampi masta kalih kula pundi wonten ing mustaka kula lebetaken jojo, mugi ndadosaken jimat paripe. Tata cara sing kaya ngene aja nganti ditinggalke ya. Ngestokaken dawuh, Gusti. Iki mujudke yuda negara utawa tata krama, nek tembunge saiki etika. Inggih, Gusti, leres. Padha becik satekamu, Gus. Sinten? Lho, Kowe lho. Lah, Angel men. Lah roh, Pak. Padha becik satekamu. Sae-sae kemawon. Lho, tata cara ngaturke bekti. Becik-becik. Becik apa? Becik ketitik ala ketara, sinuwun apabila. Iki piye to, bocah iki ngerti ora tau kajari? Piye, Pak? Pikantuk pangestu Pak, panjenengan. Pikantuk dalem pangestu widodo panjenengan. Lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa, Iya. bekti kula mugi kunjuk. Iya. Pikantuk pangestu panjenengan, sinuwun, mbok bilih wonten bakso ingkang wis Kok Pak bakso? Teko endi, Pak? Aku mau mangan bakso ning dalan ora diomongne kleru. Mboten wonten alangan Oh, setunggal. Mboten wonten alangan setunggal ke punapa. Ngaturaken sembah mekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. Tak Sinuwun. tampa ku nek cara cara Banyuwangi jenenge apa, Le? Napane? Nek cara Banyuwangi ra ono ta ketoprak Banyuwangi? Janger, janger, Bos. Nek cara janger piye? Lah ngeten iki. Ngaturaken sembah bekti, sinuwun. Ha, kaya Madura bahasane. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan, ngoten sinuwun. Iya, Le, tak tampa, Le, pangestuku tampanono, Le. Oh. Sate, sate. Lah bodoh. Iki omong-omongan Banyuwangi. Madura, Banyuwangi. Kono sing tau ning Jangeran. Madura. Jale jumeneng tak keparengke. Oh, nggih. Nggih. Akhlakul karimah. Leres. Ndagel ya ndagel ning kudu weruh karo sing darane tata krama. Tata krama ngedohke panyendu niku Nah, penting. Penting. Kowe ngerti sing darane ilmu kejawen, Le? Alah, nggih. Nek lakune wong Jawa ki apa, Yuda? Wong Jawa. Ki duwe laku apa? Leres, wong Jawa iki nek pengin sukses, pengin kabul apa sing dadi kajate, wong sepuh-sepuh mbiyen nate dawuh, Apa, Pak? Aja nganti mangan nang ngisor longan, turu bantalan merang. Ra Maksudnya nutut we ra nutut. Iki ilmu tuwa, Dik, saking tuweke ning jeding tiba ping papat. Setruk kuwi, goblok kuwi, saking tuwek piye arep karepmu piye, omong apa? Aja nganti mangan nang ngisor longan, turu bantalan merang. Tegese? Sing tegese mangan nang ngisor longan ki longono nek mu mangan kudu betah luwe, tirakat utawa poso. Lah. Turu bantalan merang, mereme sing ngarang-ngarang kudu betah melek. Poso. Tirakate wong Jawa betah luwe, betah melek. Niku. Let seminggu mlebu gede bosok wetengmu kowe. Caramu ngono kuwi. Poso ki ngeposke rasa, ora kok bosok wetenge, piye to terang? Poso Piye ki ora ngeposke rasa kok ora bosok wetenge ora, iki jenenge tirakat. Amprih wong ki sukses tirakate kaya ngono, betah luwe, betah melek, Dik. Ya akhirnya gering, Pak Dok. Gering nyapa? Engko lara mah awakmu genah Wong lara mah bingung lho. Lah nyapa? Lara mah itu penyakit sing gampang ditambani. Lah kok iso? Pengen mari? Mari. Pindah kidul omah. Maksudnya lara mah lho, Pak, kok pindah? Lah ya lara mah to, pengen gak lara mah. Ngale ya kidul omah. Oh, pindah kidul omah. Menak, Dik. Sebab etan omah kuwi dalan, dadi Dalan. Ketrek ndasmu lak pindah rono ngono ta karepmu. Nesu kowe mesinan kok Wong jenenge. Prihatin ki mamprih ayeme batin to. Nggih. Prihatin mamprih ayeming batin. Apa eneng dalile, Gus? Lho kathah sanget dalilipun. Contone piye? Napa mlih kados dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit, tegesipun gedhekke rasa syukur. Dawuhipun wonten ing Quran, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucat mesti. Lah wong Pucat iki pucat. turune wong abangan. Nggih, turune gali ya, Dik. Copet. Ya cok cengel. Ora copet awakmu iki, turune wong apik, turune wong jimuk tapi gak taren ngono lho. Lah kuwi ya padha ae, goblok kok rumangsaku. Sak sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, lan sak sapa sing kufur ora mensyukuri nikmating Gusti bakal nampa adab sing pedih. Kuwi rungokno, Dik Percil. Ngono to. Lah lek ngerti ngono berarti aku tak merguru ning awakmu, Pak Do. Lho lho lho, boleh. Suwi-suwi kan aku luwih ngerti. Lah anu ceklan kula mboten niku, Bos. Apa tau mondok ora mu? Lah mondok 4 sasi pas ngludruk ning Jombang, aku mondok ning omahe Alah wong. alah alah. Ora mondok ngono maksude, mondok nang Lah, pondok endi kula ngono lho. mlampah-mlampah. Sinau babagan agama. Penting. Agama kejawen awake dhewe wong Jawa. Iya ta? Kudu ya nyekel nggon babagan kejawen. Kejawen ora kejawen. Wong urip niku kedah pripun jenengan tangklet kula? Peh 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 ngono ya, Le ya. Pinter Percil sakniki. Dadi wong urip kudu piye, Le? Urip ki tegese lak wis urip ayo padha gelem murup. Wah, Weh, tenang. Urip iku murup utawa urip iku urup. Oh, dadi wong urip dibong. Ya cok cengelmu tenan ki malah iki. Lah, urup iki kan tegese murup tadi. Tegese urip iku urup kuwi tegese awake dhewe lak gelem urip, ayo to padha-padha, nuwun sewu, bermasyarakat ki sing apik tenan. Umpamane, oh ya iso ngurup pilihan. Itu namanya urip iku urup. Pedhot, Bos, lak sampean nek karo aku. Sing to kok aja aku to kok nene. Bene tak pedhot ae, Bos, saiki. Berarti urip urup iso bermasyarakat karo liyan. Karo liyan. Lah, nek ngene kok mbok pamerno aku. Lah, nyapa? Lho, ngaku ki lho ning daerah nggonku, ning kecamatan nggonku kono entuk predikat, entuk sertifikat karo Pak Camat ki sebagai warga teladan. Lah, kok iso teladan? Aku yang nek wong mati mesti budal ngelayat dhisik dhewe. Pelayat teladan. Pelayat teladan. Enek wong mati Ngelayat sik dhewe. Apik, Pak, kuwi berarti. Iya no. Enek wong mati. Ngelayat sik dhewe. Enek wong mati. Ngelayat sik dhewe. Nang gak enek. Golek. Ketoke nemen-nemen gak enek bojomu patenono, Pak. Lho, malah kowe ae. Ora ngono, Pak. Lah, tegese bermasyarakat. Umpamane bermasyarakat sing apik iki umpamane tanggane iki ngunggahne genteng. Aja sak awakmu terus apa gayane turu ngono, nggak boleh. Harus ikut cancut tali wondo. Nah, Melu tumandang. Melu tumandang, aja mung tingak tinguk dadi mandor sok-sok kan akeh sing ngono kuwi. Akeh Itu ngono kuwi. tidak boleh. Iya. Dengarkan, Pak Sun. Lho lho lho. Kono lho Lah kene iya, ae kabeh kono iki lho. rasa. Sorry, Bro, sorry. Niki lho, kabeh iki lho. Oh. Dadi wong iku kudune urip kudu urup. Urip kudu urup kuwi tegese apik tenan, Pak Dos. Sampeyan jerokne Pak, nek kuwi luwih urip jero. Kathah, Bos. Contone? Sok mbene tahun ngarep lah tanggap neh. Ora Oke, ngono. lho, wong urip iku kudune piye, nuwun sewu, Pak? Iya, nek menurutmu. Lek menurutmu ngene iki. Nek aku wong urip ki ora usah adoh-adoh. Contone? Nyun tuwa kiblat papat kuwi wis kenek kanggo patuladane wong urip. Kok iso? Diawiti saka timur, selatan, utara dan barat ki patuladan kanggo wong urip. Contone, Pak. Timur, Timur. Ati-ati nggunakne umur. Edan. Wong urip ning alam donya ki mung sedhela, ibarate wong mampir ngombe, mulane cil kudu Mampir ngombe, ngombe arak. Alah, terus alah, alah, gak seneng aku, gak seneng aku ngono kuwi. Mumpung Dadi urip. Cekel Pak Kapolsek kowe engko. Mumpung urip. Tapi Pak Kapolsek karo kowe wis ngene ya, Dik. Kanca plek. Malah ki meng Pak Kapolsek nyedaki aku. Ya apa? Awakmu arep dikeki kaos. Ya so. Kaos awakmu gelem to matur nuwun karo Pak Ya Kapolsek. Matur nuwun, Pak Kapolsek, enek wong kenapa. Kaos biru ngguri enek tulisane tahanan Polres Kediri. Dadi Jangkrik tenan aku iki. Gelem wae didoni kancane kok ora ora nyapu-nyapu. ning ngono kok ngombe iki tegese Timur. Urip mung sedhela. Timur. Timur, ati-ati nggunakake umur. Mari ngono terus Selatan. Selatan. Sela-selane uripmu gunakno kanggo selawatan. Edan. Sapa sing gelem maca selawat bakal nampa syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin sholli. Terus Iki, Dik. Barat terus selatan. Utara. Utara. Ngelingono urip hanya sementara. Urip mung sedelok lho, Bos. Urip ki sedelok, Aja Dik. ngomongi aku wong. Lah ya aku ngomong gawe kok. Timur, selatan, utara, barat. Barat. Gedhongono kuncenono ning ndi parane menungso barat nek wis bar kondur ning akhirat. Lah, idza jaa ajaluhum yastakhiruna sa'atan wa yastaqdimun. Lah, Apa kuwi, Dik. nek kuwi sing diomong? Pak Suno padane. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kabeh sing enek nyawane, kabeh sing bernapas mesti bakal mati. Ngetokne apa kowe arepe? Ora ngetokne, kowe ngetokne apa? Aku ora ngetokne apa-apa, ora apal kok. Ngetokno, ngetokne kudu ngetokne ra ketang sithik. Innallaha ma'as-sabirin. Alah alah kok iso. Lah, jarene mbok kon ngetokne. Hubungane. Jarene mbok kon ngetokne. Hubungane iki lho. Ora, iya dihubungne oke, Pak Dok. Nah, Tapi al nuwun insanu. sewu. Mahalul khata wa nisyan. Lho, aku ya iso lho, Pak Dok. Saking aku ki piye ben Moh ngono ya. Moh apene dudone disetrum isane. Dudone nemen-nemen ni moh wong iki sombong aja diduduh-duduhne wong. Al insanu Mahalul khata wa nisyan, Bos. Tegese? Lho, wong urip ning alam donya ki duwe sifat Salah, salah lan luput. Lan luput, salah bener kuwi mesti enek nomor loro. Sandangane menungso. Sandangane menungso. Ngapusi kuwi sandangane menungso. Lek ra ngapusi ora iso. Sandangane duduk weke menungso, pasar ora mungkin rame. Lah, ning tetep ana ngliwati dalan loro goleki dalan siji. Nah, jenengan Nek nggih ngapusi ning kudu diliwati. Diliwati. Awake dhewe iki wo tenan, Pak Do. Lek sampean wong kabeh wong sakene iki jujur, pasare ora rame saenek-enek. Ora enek bathi ora enek. Kita omong Berarti tenan. mesti tau dadi blantik. Lah, genah sing marai kono ngono lho. Oh iya, enek-enek ae. Wong ki nuwun sewu, Bos, niki wae barat, utara, selatan. Kula ngertos barat, Nek wis utara. bar kondur ning akhirat. Akhirat. Mulane wong ki nek mati ki mesti ana pirangane. Contone? Ana sing diarani sedo, ana sing Sedo, diarani mati, mati. ana sing diarani bongko. Bongko, sedo. Nek Pak Sun Apa? ki paling tidak somben nek wis kapundhut. Aja Wis sumben to, aja sumben. Ya, mesti nek wis wadok. Aja, sik to. Aja sumben, sumben iki cedhek lho. Nek wis sok Besok. wadok Ngene. Besok, Yo besok. engko. Lho, malah cedak. Malah cedak kuwi. Piye to kuwi? Engko wo ngono lho maksudnya. Besok nek wis kapundhut kuwi sebutane sedo. Sedo. Nek sumbene akeh sing gedhe. Nggih. Pak Camat, Pak Kapolsek, jajaran perangkat iki paling Besok. tidak sedo. Sedo. Mergane siksane wis disuda. Oh, Ngibadahe tertib kok, sedekahe Iya. lancar kok. Tapi nek Pak Polsek ora. Lah napa? Mergo seke kadung ngepol, dadi ora iso. Oh iya. Gak iso sedo. Ora iso. Gak iso sedo berarti. Berat nek Pak Sun sedo, tapi nek para yoga awake aku terus penonton ki cukup mati. Mati. Nikmate wis diganti. Oh, ganti. Ganti neng kono mesti entuk pahala Pahala. swarga cadangane. Oke, Pak. Nek mati, mati, Mati. sinden mati. Tapi nek percil Apa, Pak? niku bongko. Apa kuwi? Sebab neng kono dibong neng neraka. Oh. Ya malah penak, Pak, ning kono bakul es, dadi rada penak kok, lancar kuwi nggo bakulanku. Rumangsamu. Lah kula bakul es. Pengen sukses, Bos. Apa piye? Kula lak pengen sukses iki rore wong etan lho ya. Nak nun sewu, Pak. Resep wong saka Banyuwangi alas Purwa. Apa to tegese Purwa? Wiwitan, Pak, wiwitan. Dadi wong ning donya iki sapa sik, Dik? Aku, Pak. Wong pertama ning donya ki aku iki. Dadi Urung enek donya awakmu wis enek. Tukul. Lah awakmu ancek-ancek apa? Lho, seng. Goblok kuwi ya ancek-ancek ya lemah kok ya rek. Oh iya. Lah jare urung enek bumi. Ya wis enek, Pak. Iki tenan lho, Pak. Iki aku omong-omongan karo awakmu ki ya- Serius. Yes, ngomongne sing masalah-masalah wong-wong ki sing nun sewu ya. Dadi ora mung dakel ning ilmu. Nggih, Ilmu. Bos. Ngati-ngati dengan mbok olah Pak Sunai wis kondange ra karo-karuan. Tapi musuh awakmu Ala pedhot. Pedhot, Pak. Aku, Pak. Tunduk ya karo awakmu. Alah, aku dikenane tethuk aku. Pripun, Mas Percil benjing tan ngene lho, Pak. Iki sabar mawon. Apa-apa saiki takone ning awakmu. Alah. Edan tenan. Apa-apa. Edan, edan Percil, edan, edan, edan. Aku iki pokoke ning omah nggawa kopi, dek, kopi rokok kuwi mesti. Pak Suni nu nggo kresek. Ning omahku takon. Apa? Iki Dina piye iki? sing apik kanggo- Dina sing apik nggih. Anu njikuk gamelan iki kapan? Ngeten, Pak. Dados dinten sing sae menika minggu-minggu legi napa niku luwih legi, luwih enak. Edan, edan tenan. Aku wis percaya ngono aku kuwi. saiki karo. Lah ngono kuwi, Pak. Kowe ngati-ngati, Pak. Apa? Awakmu nak nuwun sewu nak pipis sing ngati-ngati tenan. Aja nganti pipis madhep ngetan. Soale, Dik, Muncule srengenge. Jumudule bagas Aja karo anter-anter. Sumbere urip. Lah, Oh. lah sampai nguyuh madhep ngetan, mingslep orane srengenge bosok kowe kumbahmu ora garing. Lah madhepe kudu ning ndi, Mas? Berarti nguyuh madhep ngulon, Dik. Oh, ngawur neh kowe iki. Lah nyapa? Wong Islam iki blate ning kulon. Ning kulon, heeh. Padha karo awakmu nguyuhi Mekah, enggak oleh. Ora entuk berarti. Enggak oleh. Berarti nguyuh madhep ngidul. Ngidul nek Nyi Roro Kidul bongko kowe ning kono malah cokot Ora entuk, ya. biasmu kowe. Alon-alon le. Alon-alon Ngetan, Pak ya, Sun Pak Ben ra krungu ya, ngetan ngulon ngidul. Berarti ngalor. Aja meneh ngalor. Lah nyapa? Ngalor ki padha karo nguyuhi apa ki leluhurmu. Lah kok iso lho? Iya no, lah mbah-mbahmu lah didep ning Nek ngalor. mati ya? Iya apa ora? Ya, jujur ning ngalor. Jujur ning ngalor to. Berarti nek nguyuh madhep ngalor. Ya nguyuhi cangkeme goblokmu lho. Oh, Ora iya. oleh, Pak, tenan ki alon-alon lho, Pak, dige dhewe lho. Berarti madhep ning ngesor. Ngetan ngulon ngidul ngalor gak entuk berarti mengisor, Malah mengisor, mengisor, mengisor iki jenenge Siti wong sabar-sabari wong lho, Pak. Bumi lemah, lemah sabar-sabari wong mbok idek bendina ya meneng ae, mbok paculi bendina ya meneng ae, nuwun sewu mbok teleki bendina ya ora tau sambat. Berarti ra entuk nguyuh madhep. Ojo, Pak. Lah nek mengisor gak entuk, kiblat papat gak entuk, terus nguyuh hadepno neng ndi? Dangakno. Nguyuh didangakno berarti wingko iso sukses. Sukses apa to? Lah apa? Ya ngeneki raimu kok goblok. Mantap. Takokne. Iki dirungokno tenanan, dirungokno tenanan. Lah nek wi pama sukses dicontoh tenan, nek wong lanang menak, lah nek wong wedok polahe perang ngene to, Dik. Lah kowe ya goblok. Mangsa. Wong omongane dagelan kok mbok rungokne cah. Lah mbok menawa enek mentese to. Eh, tak omong kowe kok iso ngawur. Lah wong lanang nek didengakne wong wedok kok piye kok oleh kok ngono. Ya ora kena. Polahe ora karu-karuan, jlembret kabeh no. Wong kowe omongane dagelan ora usah dirungokne, wong dagelan ki dibong ra kobong. Kaya ana cawadan, Mas. Nggih. Imas kene Cahayu. Imas iki sing pundi? Cocok nek iki. Oh, kowe rong kenal iki. Iki bocahku sing tak didik. Kabeh Kental didikan. Banget cah iki le. Napa, Bas? Kental. Wah, wah. Layak, Kental. Layak. Wah, iki to, Bas. Iya, iki. Ya masuk tok nana iki. Musuh iki pedhot saeneke. Imas. Wah, Nggih, wilujeng dalu. Bocah iki kaya mendut. Mas Sun. Piye, Cahayu? Kabare sehat ya? Alhamdulillah sehat. Kok iso semut tok niku Ora ora. enak anu kok iki ya jarak kae ora enak barang. Masa anak semute to, Mas? Ngawur genah serundeng. Ah. Kancane apa nek serundeng ning geger lho. Mbadoke apa ngene lho apa piye kok. Turu neng restoran keturun. Mbak, Dalem, Mas Prece. Weh, jan iso kimplah-kimplah kaya duduh gule. Iya, Pak. Nuwun sewu, pidalem saking pundi, Mbak? Saking Blitar, Mas. Blitar kemawon. Nggih. Tek masuk tok to, Pak. Iya, ta nuwun sewu lho, Mbak Imas, kalau wau. Nggih, dalem Mas Yuda pripun? Tindak mriki sareng sinten nah? Kula piyambak. Piyambak. Heeh. Ah, kula nggih piyambak. Nggih. Pripun menawi mungkin nek wangsul piyambak-piyambak? Lah gandengmu lho kapan, goblok? Aku ra wani kok, aku cah polos kok. Aku isinan kok. Isinan entek papat. Gimana tekane numpak becak le ngesakne. Napa? Tekane numpak becak. Mangke sarengke kula mawon. Sareng jenengan. Nggih. Nete napa, Mas? Tak critani bocah iki nek Piye to, Mas? Bocah iki cara duwe. Masa to, Mas? Ora duwe. Penak diupeni, golekne kos-kosan masuk, Bos nggih. Oh, ini tak critani yo. Bapake wis ora eneng, mboke ora eneng. Kane warisan ora duwe ngesakne. Iya, golekne kos-kosan. Uripe ning gubuk asmara le. Wah, oh gene jidol. Takono, takono. Kowe kok gubuk Ora duwe Pak, ora duwe Mbok Dik. Berarti dhek anak yatmin. Yatim. Ya yatim iki dulure yatmin lho. Anu, Mbak, teng griya piyambak, Mbak. Nggih, Mas, piyambak. Kula butuh rencang lho, Mas. 750 kos-kosan sesasi wis. Nek Anak kadene iki mbiyen cah. Apik, ayo, Del. Nggih. Nggih kula anu, Bang. Jenengan apa kula? Ndak, Mas, kula lho lek pancen kowe minat, kula Nggih. kandhane ya. Wah, ngene lho, Bos. Kula pun gadah kalih. Dadi ngene tak critane. Kowe bayaranmu sewengi piro? Sewengi ya pre ya nek swidak. Swidak piye? Swidak komplit cak wayah. Minimal kan 3 yuta to. 3 yuta. Awakmu Nggih. dhewe. Dadi terus Dimas kok kayaknya piro ngono. Alah gampil, Bos, niku kos-kosan 350 wis masuk. Mangan ya 500 dadi. Iya. Ah, nuwun sewu, Mbak Imas. Nggih, dalem Mas Kos-kosan 350 Prece. apa enak masa. Enak, Pak. Kuwi toilet 3 kilo. 50 kuwi goblok. Toilet di luar. Luar negeri kono lho. Nuwun sewu, Mbak. Dalem Masa Mas gak Prece. nesu sampean dilokne kaya ngono, jare geleman terus arep dikosne 350 ngono. Sopo? Anake wong ora duwe, ora duwe Pak, ora duwe Mbok, ora nesu sampean. Aku kudu nesu ya, Ya Bu. nesu to paling tidak malang kerik. Malang kerik. Lah. Wah. Kleru, asli kleru we. Mas, Malang kerik. trimo atimu trimo kaya ngono. Sik to, Mas Precil, sampean niku lho. Ora. Aku iki wong wedok apa mak anggap apa aku iki, Ora. Mas? Lah kuwi omonge kono. Saiki, jaman saiki. Wong wedok mau omongi pira 350. Ah, ora, kuwi lho, Mbak, kuwi lho, aku enggak tenan aku. Aku ora trima, Mas, atiku lara lho, Mas, aku ora trima. Atiku lara lho, Mas Precil. 350 kuwi duit apa? Sama nang Asik deh, rasana. asik deh, padha karo rabi. Kok padha karo rabi? Ora, maksudnya Percil ora ndang rabi-rabi nyapa. Wong ndang selak umurmu wis tuwek lho, Oh, sik Dik. to. Lah iku mau sampe jawanan demak-demak ngene iki Iya nyapa? toh, golek benggangan. Makan sampean. Ngiwangi sampeyan iki lho, Mbak. Wong aku ya Ngewangi kok tapi wani. demak-demak ngene. Angel. Ora wani aku karo kowe, aku cah menengan kok. Ora Menengan tapi kok mungkin. demak-demak kene. Lah wong awet hehehe kurang ajar, kurang Ya tak ajar. golekne ra ngene-ngene kok. Percil kurang ajar, Percil. Percil tak ngomong ngene. Mas, diaturke ya ulan andung-andung. Siap, Bos. Apik ya. Sehat selalu ya. Sehat karena derek panjenengan selalu sehat dan selalu bersemangat. Bersemangat. Karena derek panjenengan bisa menimbulkan ide-ide baru. Ngungkih rasa sedih, Leres, njabel rasa mangkel, leres. buang rasa semang. Nggih. Hidup seimbang ki antarane lanang lan wadon kuwi kudu saling toleransi. Inggih leres panjenengan. Lek kaya Percil uripe rak tegar. Nggih. Mula wong tegar ki penuh tantangan. Nggih. Tantangan. Kula nanti kalau wingi tantangan udu njiki 1000 terus kalah aku Ya ta, ya tantangan ta. tok. Ora Ya. teko. Ora teko, Dek. SDM-nya ora teko lek kok kaya Pak Sun. Pak Sun iki dalang ganteng, hebat, iya ta? Berwibawa. Berwibawa, postur SDM tubuh tinggi. Menarik. Sak sembarange. Mbak Lucy paling tidak potongan juga menarik. Lah, pendidikan beliaunya sarjana, aku sarjana sampai Sarjana. Paling tidak saya juga gemuk, gemuk tapi sehat. Lah. Percil kuru tapi kurunya seksi. Apa, Pak? Kakean sek kurang gizi. Encen ya duwe mbon-mbon loro. Ngono. Dadi aku ning kono mang merasa piye yo, aku seorang perempuan merasa dilecehkan. Dilecehkan. Iya. Tak Masa, Mbak? kayak contoh, Mbak, sama rada rono tak kayak Ya. contoh. Omongane Pecel mesti elek. Elek omongane Percil. Rada rene, Mbak. Takoni, Rada rene, Mbak. Jajal, Mbak. Nggih. Rada rene, Mbak. Cil. Ben, ben, ben. Piye? Rungokne, Mbak. Enek apa neh? Mesti lho. Nyeluk ora kowe lek. Kowe lek tau ngrasani Mbak Lucy to. Ya wis wis Kowe kayak ngrasani tenanan apa kenyataan? Kenyataan, Bos. Mbiyen kan tau ngeser aku ting aku wegah. Ngono ya. Tahu ya. Lah ya. Jelas. Sing liyane apa? Nah, Loro, sing loro tak openi kan salah sijine kan iki. Dadi ya wis Biyen mergo ngeman biyen nyapa? Senengan wonge. Lah nek wong lanang rodok piye rodok kintil. Eh, ya Allah, cangkeme. Ngarani cah geleman. Ya ampun. Dadi aku dhewe ya piye, Bos, jenenge ape nggih omah-omah sing apik ya ora iso kaya ngono. Tau bocah omah apik ra Ya iso. meh tak jak tapi yang kono ora iso lho, Bos. Nakal ya? Nakal rada. Ya Allah, rene kok kethek lho ngono Ya aku nakal. ampun, ya ampun, ya ampun. Sok kaya Nakale ngono. piye? Pamane bawane kok tinggal lunga dagang ya. Tak tinggal lunga nyeper, Bos, nyeper. Nyeperi maksudnya? Alah yang kok tak SMS. Tarife piro tadi? 350. Kaya ngono tarife 350 nyeper jare. Nyeper ki apa? Masak. Maksud golek liyane lho, golek liyane lho. Tenan ya to, Cuk? Nggih ngoten niku keadaan ngoten lho, Bos. Saiki awake dhewe nyapo lho urip ning donya ora jujur. Dadi ya piye neh, Bos, wis anu. Kapok we. Kapok we. Kapok we. Gugah macan turu kowe. Iki wong Ponorogo lho. Wong Ponorogo. Entoh, entoh. Mas, Mbak, sampean cara junjung Percil tangan loro kuat. Kiat. Jajal, jajal. Bocah kodhok. Hei, aku urung dadi kodhok, aku sik Percil. Bocah Ya, cok, tebong. Cil, Lho, jajal. kakange. Kowe lek digendong Mbak Lucy kuat junjung kowe. Oh, gendong arep apa? Aku gendong iki. Ora wae gendong dingenekne lho. Ya pedhot negara aku iki. Biyen ngene lho, Bos. Biyen tau awet turu ning ngisor tau gane ning kasur. Boyokku sempal. Eh, tapi awakmu ngenyek aku jering mau rasane ning itu. Sampai Piye? kepintu sikile. Mari ngene, ngene jere. Apa iki jereke apa kuat awake yo? Eh. Omongi jampangi aku lek alah Lucy sepiro awake tak gendong lek ora percaya. Eh. Saiki buktekno ning kene. Buktekne, jajal, nek kuat. Iso gendong aku lek. Hah? Bayar tak tambahi 500. Oh, tak tambahi 500. Mosok. Lah iki lho. Endi? Oh, halo. Sampai Pak Camat. Oh, tak sun. Bang, jajal. Ngomong sesuk tak tukan rokok. Sesasi lah aku ngenteni. Rokok regane. Iki lho tak kei rokok. Kuwi lho. Ngene aku lak kuat junjung. Tolong dumenengi apa ya kok. Oh, lah rokok ngenean ya genah. Rada api ya diselem dhewe musuh. Wong Eh. Jajal, Ndang. Nyapa? Tak junjung. Tenan? Ah, alah. Sepiro lho gedhemu? Apa ra roh kondange Percil? Keri aku. Iya ta? Iya apa ora? Aku gendong buri ae. Aku wis ngrasakne mbiyen ben tak gendong aku kok keri ngono mesti. Tandang gendong. Tak aku namane cah cilik. Aja nganti awakmu ngisin-ngisini Iya, Pak, iya, Pak. dudohno kasektenmu Iya, Pak. sakwise awakmu mulih saka alas purwa suwene Iya, Pak. 40 dina 40 bengi ora mangan sego tapi mangan lontong. Iya, Pak. Maksudnya aku Kowe nampa gendong. kasekten sing diparingke marang awakmu. Sapa sing ra ngerti kondange Percil, satriya kang sekti mahambara otot kawat balung tok. Lho lho. Eh, wesi. Gendong. Wesi. Iya, Sik. Gendong. Iya, Sik. Tinata mendak jinara menter ora tedas papak palune pandesisane Grendo. Ditombak lakak-lakak dibedil njundil. Iya, Pak. Siji anu hitungan-hitungan. Weh, sik, Bos. Ndang. Po enak. Lah alah betul. Ngono tok ae seneng lho iki. Lah Ngono tok. gendong kapan ora? Eh, Ndang to. urung ta iki, Mang? Lah, rumah saku Urung wingkang. Rumah saku ganjel-ganjel piye? Pak Nek. Aku ngadep rono. Ya sembarang lah mar. Enak mengharap mau ya. Enak, sembarang. Aku tak tokne. Ayo. Dadi wong kene ben ngerti. Kasektene percil. Alah, le. Iki apa lho? Kowe iki wong lanang kok gak. Wong lanang kok iso ngono tok ya Hei. kuat. Lah, delok lah tangane gak apa-apa ngenane lho. Nyapa malah empuk. Mas yo gede awake ketok gede tapi gak isine jero angin tok. Angin diengkulmu kuwi ya brodat tok jerone kok mangsamu abot rem-rem kok iso ya kowe. Aku gak Berarti abot lho sakjane. ora abot. Lho. Aku ke mek anu 40. Yo. Bobote 40. Yo, yo timbanganmu bosok. Beda, rungokno. Aku ki 40 bandulku 50. Lah, 40 bandule 50 terus dosane 20. Ngomongnya ku lho, ngene. Ya. Ha, sik Mas. Kene tak mau irene ya. Rene ya. Moh, aku mbok ambung gak. Lah alah potonganmu kaya truwelu. Rupane kaya wedhus surut. Wedhus surut. Apa nyapa? Lho, kuwi mang ngono kuwi. Saiki kowe wis nyatakne to lek wong wedok kuwi juga kuat. Sekarang Iya. itu zamannya emansipasi wanita. Aku ya bisa setara sampai sampean. Oh, iya. Wujudnya aku iso gendong sampean, sampean gak iso gendong aku. Lah, kita itu saling melengkapi ngono. Waplok kono ae, kaplok kono ae lho. Masa kuat ye? Iya. Loh, ya ta? Lho kuat. Enteng. Rupa. Lah. Kula senengan, kula senengan. Apa bocah samene? Kula senengen. Bocah sak Ha, nyapa? Mesti wi. Mbok deloke mesti anak sing mlites wi. Nyapa? Hei. Benakne sik jare iki lho. Sombong peh lanang. Sombongmu. Ngelokne aku. Rasa ta ancen ya Brahman lho, Bos. Brahman. Ya, jangan ya, Mas. Brahman musuh percil ditek pecat. Jangan meremehkan seorang wanita. Wanita itu adalah tiang negara. Nek Oke. wong lanang adalah tiang jaler. Tunggalane tiang listrik, Pak, nyetrum mbokmu. Ah. Niki diaturin apa, Bos? Diaturne Banyuwangen. Siap. Banyuwangen lagune apa, Bos? Aneng gelang kalung. Oke. Gelang kalung. Gelang kalung lagune Tolji niku. Apa? Mas, Gelang alit. jenengan Gelang alit. malah ketularan cah gendeng iki. Gelang alit itu ya gelang Lah aku yo alit. tak plesetne ben. Dadi plesetne ben aku iso Plesetne. mara rene. Gelang alit wonten. Gelang alit, gelang kalung karo alit iki. Gelang karet. Nggih. Gelang kalungnya alit. Nggih lah sembarang. Singkat gelang kalung. Gelang kalung alit. Nggih. Biyene kalung Dik terus dijolno cilik Alit. dadi alit. Iki tuku bataku, ya bener. Pak Sun, Dalam. untuk malam ini saya kirimkan kepada penggemar YouTube niki penggemar jenengan terutama Mas Percil ini. Beliaunya ini tidak bisa bahasa Indonesia, tapi setiap lihat wayang cuma mudeng masuk deh gara-gara niki. Nah, piantun Papua, asli kelahiran Nggih. kelahiran Papua. Papua. Beliau Bapak Dr. Dedi namanya. Dulure Iya. iki berarti. Penggemar karek colok Lah iki gelem nganggo katok ya lagek lho dhisik gawe ngono mloyang mlayu ngalor Ya sing ngidul. kene lho klontang Nggih, klontong. dadi wayang itu banyak penggemar sekarang wayang Oh, Pak jere Sun ya sapa hebat. wayang desa lho. Wayang sekarang menengah ke atas lho penggemar wayang. Ya, kuwi tenang anu Mbak dadi. Gelang alit ya. Oh, siap. Oke, bersama Kidung Manggala. Heeh.